Nek ya kejaba saka kuwi ora ming mikirke senenge ya diajeng inggih. Ning kudu mikirke pahite, tegese ngene. Gandeng aku manjing nang taman ki nuwun sewu, aku ki wong lanang sing kleru merga aku nang taman ora bali-bali tur malah aku andon tresna karo garwaning Prabu Duryudana. Pengeten. Iki nek nganti ketratase eneng sing goleki aku, Kurawa misale goleki aku terus piye? Tobat. Menika gumantung panjenengan nginipun tanggal jawab. Sarta menika minangka dados sarana mbuktekaken tresnanipun Ki Lurah Bagong kaliyan Banowati menika dumugi sepinten. Upami wonten Kurawa ingkang prapta wonten ing taman, panjenengan kedah tanggal jawab. Menawi tresna saestu kaliyan Banowati, aja kok ditatahi bondo. Nadyan nyawa mesti kudu ditatohke. Oke, dos pundi? Oke menika menapa? Oke iki apa ya? Pokoke tak saguhi lah ngono wae. Panjenengan wonten wani. Upami Kurawa badhe ngroyok panjenengan, tak labuhi pati saka gedene tresnaku karo kowe. Angel golek wong wedok ayu kaya kowe iki. Ora saben dina iso entuk, saben sasi iso entuk, luwe-luwe iso saben taun iso entuk. Inggih. Menawi panjenenganipun Sinten Prabu Duryudana rawuh mriki lajeng nanjiaken dos pundi? Aku mung gumantung kowe lahir batin ora tresna karo aku. Nek garwamu Prabu Duryudana tekan kene terus dangu Bagong ana hubungan apa karo Banowati? Jawabmu piye? Kula badhe matur tresna ning Lurah Bagong. Yakin? Iya, anu inggih. Saestu. Ha nek ngono ya tak labuhi tenan. Wis kebacut ngene iki ya ngibarate kaya dene wong njegur kari tekan tengah ming kari mlotroke kathok. Nuwun sewu, mundur ya teles, maju ya teles, inggih. Nek ngaten dipun dadaki kula lan panjenengan wis ngono wae. Nek aku lara, kula nderek sakit. Nek aku mati, kula nderek pecah. Wah, ya ayu tenan kowe Banowati wis. Tresna tenan kowe karo aku, inggih. Iki nek nang Ngastina iki mangan ya apa to? Terus pundi? Nek Ngastina iki le mangan ya apa? Nuwun mapunten menika dereng tengah dinten. Mangke jam 1 menika siang menika dahar siang. Oh, aku wis ngintir-intir. Inggih dipun ampet kemawon Ki Lurah. Heeh, wis. Kula nuwun sewu. Dewi Banowati kenging bapa Begawan Durna ingkang sowan wonten ing Taman Sari. Kula nuwun sewu. Kok korinipun dipun kancing? Kula nuwun. Kakang Durna. Pripun? Niki kok wonten sandal jepit tulisane BG. Nuwun sewu nama sandalipun dipun tulisi BG. Tak kater. Wis bola-bali ilang. Tak kater tak tulisi BG. Minjangane mboten usah ditulisi ndak ngetarani. Kebacut Kok sajake ora pati iki ketoke kok kaya sandale wong kere. Ketoke ngoten niki ora kok. Niki Dede selalu napa? Selalu. Swalo kok selalu. Niki sandal jepit muran. Dibuang Depate. Nggih. Ndak ngreget-ngregeti. Piye iki nek kanane kaya ngene iki dos pundi dadake wis bukake lawange. Dewi Banowati kula ingkang bapa ing Sukalima. Nuwun mapunten Mremban kula bikaken korinipun Mremban. Durnaina panalinganira lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan
Aneng perang Bratayuda. Oh, lole. Kenthos waluh gembol monyor-monyor duk ning dungkul wana diajalah salah satiwana. Kula ingkang sowan wonten ing Taman Negari ing Ngastina, Gusti Ayu. Inggih Panemban, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, inggih kula tampi dawuh sami-sami. Nuwun sewu ingkang paman ingkang sowan Gusti Ayu. Arkenopati Arya Sengkuni, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, inggih kula tampi dawuh sami-sami. Wonten menapa dene Paduka rawuh wonten ing Taman Negari Ngastina sajaipun mengku wigati Panemban. Menika ngaten. Mugi andhadosna ing kawuningan bilih nalika wonten ing parepatan agung anak Prabu Duryudana menika ngantos dawah saking dampar. Amargi nampi pelaporanipun Emban Taman Negari Ngastina. Kula nuwun sewu lho, kula menika mboten cubriya dhateng Paduka Gusti Ayu Dewi Banawati menika mboten. Namung mitra caturipun Emban. Bilih nuwun sewu, Emban menika nyumurupi glibetipun Piyai Kakong mapan wonten patengganipun Dewi Banawati. Kula nuwun sewu. Menapa kepara saestu bilih panjenenganipun Dewi Banawati menika nyingetaken Piyai Kakong wonten ing Taman Sari Negari Ngastina. Kula nuwun sewu lho menika. Tobat. Kula nuwun sewu lajeng Emban menika kala wau nampipun sinten kok banget nyamahan mangasmaning Banawati. Dipun anggep kula menika wong wadon menapa? Dipun anggep kula menika wong wedok murano piye? Ing atasipun kula menika prameswaripun Alendra, teka kula menika nyingetaken dhateng setunggiling wak priya wonten madyaning taman. Menika mboten kok badhe ngucemaken asmanipun ingkang putra piyambak, nanging ugi badhe ngucemaken asmanipun Sinun Prabu Duryudana. Kula menika saged anjagi dhateng asmanipun Alendra Ngastina lho Panemban. Kula nuwun sewu. Panjenengan kok lenggah kok kaya rada bungkuk-bungkuk menika nuwun sewu. Ingkang wonten wingking menika sinten? Kok saking mriki sampun ketingal treningipun merah. Menika sanes sinten-sinten, Batopa. Kula nyuwun dhateng panjenenganipun Dewi Banawati kula aturi prasaja kemawon. Panjenengan kula aturi semingkir wonten wingking. Kula tak ketemu karo wong lanang menika. Lah kok epeh temen gedhoane. Kurang ajar temen wani. Nyenyamah marang garwaning Nalendra Ngastina. Oh, upami Piyai Kakong menika kecepeng dening Begawan Dolo badhe kula rajang kula Bambang kula iris-iris kaya lombok. Mesti badhe kula pecahi menungsa menika. Wonten damel wirangipun nata Ngastina Prabu Duryudana. Ketoke kok sing teng wingking niku wonten Piyai kakungipun Kakang Durna. Mbok nek pancen lanang tenan kon metu. Aja ndelik teng mburine wong wedok. Wis wani tumindak ala kok dadak singitan ning mburine wong wadon. Yen ngono sing wadon menika mboten kok namung Gusti Ayu Dewi Banawati. Ning wong lanang sing mayu mlebu ning taman menika jebul sipate ya wong wadon, pepinjungan. Ora wani nanggung perkarane. Ora wani tanggung jawab. Nek pancen kendel kon metu, kon tanggung jawab. Loh. Dik Pate, pripun? Tak kira nek wong lanang duwe derajat, duwe pangkat jebul kere. Nggih. Niki to Mang Sawang. Niki rak wujude Bagong to. Niku Panakawan Madukara to. Halo. Begawan Durna. Iya, aku sing tekan kene. Wonten apa sampean kok muring-muring? Kowe menungso ra tatanan. Kowe wong randhe hidup isin. Kowe ora ngilo karo githokmu. Kena ngapa kowe mapan ning negara Ngastina? Kena ngapa mapan ning taman? Mboten niat kula kok kula ditimbali kalih Dewi Banawati. Hus, ora sak penakmu dhewe. Gusti Ayu nyebute. Gusti Ayu apa? Dewi Banawati niku saniki pun nuwun sewu mengungkapkan rasa cintanya kepada Aye. Aye jengkulmu melacat ora? Karepe piye? Mang takon dhewe. Yayi wonten dawuh Kang Mas. Lho, rungokke. Aku tekan kene sing dawuh sapa? Kula. Terus aku nginep sesasi iki sing dawuh sapa? Kula. Nang kene aku sing ngladri sapa? Kula. Rungokke. Lho. Lah kok dadi kaya ngono iki kepiye nuwun sewu Gusti Ayu kok dados mekaten lampanipun. Nyatanipun tresna menika mboten saged dipun peksa. Nyatanipun tresna menika mboten saged dipun jiat.
Kula menika sampun jelek mapan wonten Negaring Astina lan kula menika pengin sanget lan kula menika tansah tom-tomen menawi kula menika ladosi dhateng pun Bagong. Mila temen Bagong kula boyong mriki sumados samangke ladosi dhateng kula turta Bagong ya pun cundhuk, sampun mathuk, sampun purun ladosi dhateng kula. Ale ora gelem piye? Wong bojone nang omah bisu kok. Nek ngladeni wong ayu mesti geleme lahir batin. Lah ya ora kok rasa ndak omong ngono iki bejane dhewe-dhewe kok. Nah ingkang tedhai Banowatu sampun sambung kalian pun Bagong. Sampun penembahan sampun. Menawi ngantos ingkang Raka menika prisa. Kula badhe matur menawi mboten tresna Prabu Duryudana nanging kula tresna kalian Bagong. Lho. Yayi, wonten dawuh. Kang Mas disayang. Inggih, sangat dawuh. Kok kepengin nek kula suwe-suwe. Ah, dapure kaya wungkal ngene kok. Wis diambung wong ayu. Terus sampean negari ajeng napa? Bagong, kowe luput tumrawi negara Astina. Mula kowe wajib tak cekel. Bagong, kowe wajib tak cekel. Mang cekel nek iso. Katresnan iki ajeng kula labuhi tekaning pati. Angel golek wong kaya ngene. Padake ora. Wis kula tak mati tak wujuti. Waduh. Nek gak diru ngopo-ngopo ya aku mati. Lah tobatan mboten napa-napa, mboten napa-napa mangke menawi panjenengan saged menang ngopo-ngopo wis. Nan. Inggih. Ngopo cungar-cungir pengen kowe. Ora butuh aku. Tumindak sing kaya ngono ora bakal tak lakoni. Kersamu piye Penembahan Dana? Wah, ora gelem bali marang paman dunamu bondo tamak krincong sikilmu. Palebake pakunjaran kowe Bagong Mas. Aku sing kudu tanggung jawab. Menawi panjenengan tresna kaliyan kula ya ditanggung jawabe tenan, ora usah wedi karo Kurawa. Ora. Wis ya, inggih ngatos-atos. Sembah kula ngendherekaken paduka, ning kowe kudu netepi janjimu lho. Inggih. Nek aku lara kowe melu lara. Inggih. Nek aku mati kowe golek dalaning pati. Ngelula, nglalu. Heeh, nglalu. Inggih ngestaken dawuh. Wis ya, aku mangkat sik ya sayang. Inggih. Ngatos-atos. Salim rumiyin. Heeh. Wong wedok iku kudune ngambung tangane wong lanang. Alah-alah wong salamane kok dadak tangane mbok nek kepengin mbok omong ngono wae ora apa-apa kok. Ora. Aku kudu menjaga harga diriku. Aja dikira aku wong lanang macam apa. Gak aku nek ora dipersilakan ora arep tumindak sing werna-werna. Wis aku njaluk pamit ya. Inggih. Ngatos-atos. Heeh. Engko nek aku bar perang menang digodhoke wedang. Kersanipun mandi air hangat. Inggih. Siapke sabun cair. Inggih. Luk. Inggih ngestaken. Aku dikosoki gegere ya kok. Inggih, nggih. Sampun mari kok geger sedaya kula kosoki. Aduh. Ha iki le perang marai ra konsentrasi iki. Mikir dikosoki. Aku wae sing ngosoki, aku isin awakku lethek e. Ngono nek kowe ngerti meko-meko. Ndak ra gelem kok. Inggih pokokipun mengki kula ladosi. Dar tak ladeni, ngunjuk tak ladeni, siram tak sirami. Bobok tak pok-pok. Aduh.